Abi Agung kawula sumanggaaken nuwun. Halo, tas coba. Amit kalimat tabit dumateng sagunging aji pinisepuh. Langkung-langkung dumateng priyagung ingkang mahembek dharma. Keparwa kawula nyelatur sawentawis kanthi hanetepi panjenenganipun bapa tasmun tuwin ibu karyem ingkang hamengku gati. Ing titilaksana sepados ngawontenaken adi cara panggih. Sinten ingkang jengkar saking damparing kencana. Punika candraning ponanganten putri ingkang sesilih kusmaning Ayu Dewi Nopitasari. Jengkaring ponanganten kaboyong Sang Suba Manggala. Kang sesilih kusmaning Ayu ya Endang Widyawati. Dasar ayu rupane rinengga ing busana miwah baut ambeksa budaya Jawa. Jengkaring penganten kadampit bapa tuwin ibu. Sinembuyung wantosa kembaran kang tumuli gendong kembar mayang. Dasar kembar ayune kembar detek piateke uga kembar busanane. Dasar durung ana sing duwe. Jengkaring ponanganten kaboyong Sang Suba Manggala. Anggone lumaksana biyak-biyak waton kepenak. Dasar anggone lumaksana nganggoni nuting wirama. Alon-alon lampahipun ponanganten. Dasar ponanganten putri rinengga ing busana angagem busana kraton. Sinulaman benang ing kencana ngimbuhi gayane ponanganten. Sepecak maju datan oleh lampahi sang ponanganten sayekti ngangketaken kulawarga ingkang tebih hanyela ingkang celak rumaketa. Mugi ngestreni tindake ponanganten munggah pring papan pasangan. Mugi-mugi tumus raharja lampahi ponanganten putri ngantos minggah pring papan pasangan. Kene ponanganten putri wis dungkap saking papan pasangan sigra kendel sawentawis. Ugi Sang Suba Manggala jumeneng sawentawis. Sinten ingkang jengkar saking gedhong ing kencana. Punika candraning ponanganten kakung kang sesilih Bambang Bagus Pajar Dedi Kuswanto. Lampahi ponanganten kakung kadampit bapa tuwin ibu sinembuyung pindha golek kencana Mbang-mbang Sinopati. Kene ponanganten sarimbet wis dungkap saking papan pasangan sigra kendel sawetawis.
Lampahing catur netra ya kumlawe astane ing mriku kawontenaken bebalangan gantalan. Napa ta wertining gantalan? Gantalan kang ginawe suruh temrose tinali lawe putih bebasan suruh sumrupa. Sira wis kasembatan anggon ngancak alaming bebrayan ing kono dono ake talining pernikahan uga kang sinebut akad nikah. Lawe putih pratandha kasucian. Sira wis kasembatan anggon ngancak alaming bebrayan aja ninggalake anggonmu manembah karo kang ginawe urip. Miturut kapercayaanmu dhewe-dhewe supaya anggonmu ngancak alaming bebrayan bisa nyingkirake tekaning bebendu nyedhakake budi kulawan rayu. Kabar sang teman. Kene penanganten salimbit kasiram sekaris taman mugi lo muntur ing sekaris taman mugi sakit andayani kagem penanganten salimbit paripurna kasiram ing sekaris taman ponanganten putri ngawontenaken rasungkem pratandha dadosa garwa ingkang bektirane titansah minta pangayuman. Paripurna anggenipun ngawontenaken rasungkem kabaros kang tumanem. Dipun lajengaken Mas Mat gendhingipun. Datang resmi kawigeh ponanganten kakung mecah tigan labaring tigan manjingo wiji ingkang murni kagem ponanganten sarimbit kene ponanganten putri mandhet cantinging kencana nyiram sukun ingkang raka pratandha dadosa garwa ingkang bekti lan yekti tansah minta tanggung jawab. Paripurna anggenipun ngentas putra kekalih. Ing mriku bapa lan ibu sampun siap soga kaya wajib anggen dong putra kekalih minggah pring sasana ringga. Lampai ponanganten sarimbit tansah kegundilan kenceng ing kuku bakuh datan moh kinggang serabut pinur sastra pancene lagi ke taman bayuning Bathara Asmara. Mugi-mugi lampai ponanganten ketut runtut rebutan patut ya berukun ngantos temengane pikun. Dumateng Sang Suba Manggala. Mugi aja meneng amboyong ponanganten sarimbit minggah wonten ing dampar gadinge kencana.
lampai ponangan dan saripet kak sinungguyong pindo golek kencana bahan-bahan Senopati minggaing Manggala Yudha kaboyong sang Suba Manggala kang mijil saking tlatah Sarimulya Sesiletos maning ayu Endang Widyawati pinangka dutanipun ponanganten dados cucuk ing lelampah sakwurning ponanganten ana wanita sak kembaran kang tumuling gendong kembar mayang kang sisilih Kusmaning Ayu Dewi Nisa Epiani sinungkuyung katang sepuh Nana Widyawati dasar ayu rupane sembodo kang dadi pangawane dasar nenggo ing busana sakwurning wanita sak kembaran ana jedaka malih sak kembaran kang tumuling gendong kembar mayang dasar kembar baguse kembar detek piadeke uga kembar busanane kang sesile Bambang Bagus Taufik Hidayat sinungkuyung kadang aspoh sahlik mugi-mugi lampai ponanganten ketut runtut rebutan patut uyup rukun ngantos tepane pikun mugi kadya nini lan mintuna babasaning kados Kumajaya lan Dewi Ratih buat yang gendong kembar mayang tunggu sebentar ya nanti untuk dokumentasi foto bersama sama berdesnya kene ponanganten saimbit minggah wonten ing dampar gading kencana lenggah jajar kadampit para pinisepuh kang sampun sumadya lenggah wonten ing sasana kalenggahan dumateng bapa ten Bu dumateng panjenenganipun Bapa Kasmon tuwin Ibu Kariem mugia kersa nglenggahaken ponanganten lenggah wonten ing dampar gading kencana duh anakku wong ayu lan anakku lanang sing bagus dhewe iki dina sira winisuda jeneng nata lan jeneng ratu tak lungguhna ana ing dampar gading kencana winisuda kanggo sliramu muga anggonmu ngajak alaming bebrayan bisa mujudake keluarga sejahtera keluarga sakinah mawaddah lan warahmah kene ponanganten sarimbit lenggah wonten ing sasana ringengga kadampet bapa lan ibu kalajengaken aditara sungkem mugi ponanganten sarimbit kersa jengkar anggenipun pitarak lenggah marak sowan wonten ngarsa Bapa Kasmon tuwin Ibu Kariem anggone marak sowan wonten ngarsa Bapa Kasmon tuwin Ibu Kariem tansah gegondelan kenceng tiyang kukuh bakuh datan moh ingkang srambut pancene lagi ketaman bayuning Bathara Asmara
Ambek kaliman tabit duh bapak ibu kawula putra kekalih Nopitasari dalah Fajar Dedi Kuswanto ngaturaken sembah sungkem mugi konjuk wonten ngarsa bapa ibu dalah pujastuti ingkang kalosun mugi kalipahna dumateng kawula sarimbit Yoyo ngger anak lanang sing bagus dhewe Fajar Dedi Kuswanto lan anak wedok sing ayu dhewe Nopitasari ndarep sira ngaturke sembah sungkem marang wong tuamu yo ngger tak tampa tanganku loro kanthi puji astutine wong tuamu Tamanono duh bapak ibu kawula tampes toklo kekalih mugi saged dadosaken jimat palipih kagem kawula sarimbit kanthi puji astutinipun bapa lan ibu ingkang kala sumbul yo ngger anak lanang sing bagus dhewe Fajar Dedi Kuswanto lan anak wedok sing ayu dhewe Nopitasari kanthi puji astutine wong tuamu muga-muga bisa ngiringi laku jantramu anggonmu ngajek alam ing bebrayan. Paripurna anggenipun marak sowan wonten ngarsa bapa Tasmun lan Ibu Kariem. Jengkaringipun nganten marak sowan wonten ngarsa bapa Sumaryanto tuwet Ibu Tri Handayani. Allah nanggul lumaksana marang sowan wonten ngarsa bapa Sumaryanto tuwet Ibu Tri Handayani duh bapa ton ibu amit kaliman tabit ampun pasang walet bilih kawula putra kekalih Fajar Dedi Kuswanto dalah Nopitasari ngaturaken sembah sungkem mugi konjuk wonten ngarsa bapa Sumaryanto tuwet Ibu Tri Handayani ugi tansah nyuwun tambahing puji astuti mugi-mugi anggen kawula anggep yor wonten samudraning bebrayan agung mugi saged jumbuhaken ingkang dados panggonipun bapa lan ibu Yoyo ngger anak lanang sing bagus dhewe Fajar Dedi Kuswanto lan anak wedok sing ayu dhewe Nopitasari ndarep sira ngaturke sembah sungkem marang wong tuamu tak tampa tanganku loro yo ngger puji astutine wong tuamu tampanono muga-muga anggonmu ngancik alame bebrayan bisa njumbuhake kang dadi kekudangane bapa lan ibumu bisa mujudake keluarga sakinah mawaddah lan warahmah duh bapa lan ibu kawula tampas toklo kekalih mugi-mugi saged ndadosaken jimat palipih kagem kawula sarimbit paripurna anggenipun marak sowan wonten ngarsa bapa Sumaryanto dalah Ibu Tri Handayani ponanganten sarimbit lenggah jajar wonten ing dampar gading kencana rinengga dening para pangayubyuk sinengkuyung pindha lek kencana ban-ban Senopati mugi-mugi pananganten saged njumbuhaken kekudanganipun bapa lan ibu memayu ayuning karayut ini pananganten sarimbit lenggah jajar
ngerti hametik hasil tuwet ngunduh Rajakaya saking panjenipun Mas Bagus Pajar Dedi Kuswanto lumunturing Rajakaya kang sinebut Kacar Kucur mugi saged lumuntur kados dening ilining banyu ungkap tumapak wonten ing ponanganten putri paripurna nguncuraken hasil Rajakaya saking panjenipun Pajar Dedi Kuswanto paripurna anggenipun ngawontenan Kacar Kucur wedharing Kacar Kucur ponanganten Sarimbit dahar sekol kuning angasta ulam saringang sampun siaga mugi-mugi ponanganten Sarimbit saged stantun slaminipun kene ponanganten Sarimbit wonten ulam lembaran kang siap siaga mangajar Kembul Bujono ponanganten Sarimbit mugi-mugi seketa lumuntur kados isining Rajakaya kang wis madya kene ponanganten Sarimbit kadampet bapa tunibu sinengkuyung bapa maha sepuh lenggah wonten ing sasana rinengga paripurna anggenipun dahar sekul kuning ponanganten Sarimbit angunjuk tirtaning wening kang sinebut tirta banyu wening ing kencana mugi-mugi ponanganten Sarimbit saged lumuntur kados isining toya kang wening kaunjuk kagem ponanganten Sarimbit paripurna anggenipun ngawontenaken kanthi adicara ponanganten dumateng sagunging tamu ingkang pantes Udarsana mekaten kanthi adicara panggih saderengipun angindhak adicara serah terima mugi keluarga agung saking panjenipun Bapa Tasmun tuwin Bapa Sumaryanto tumuli siap soga ngayawajib kanthi adicara busana kagem ponanganten Sarimbit dumateng sagung tamu kang pantes Udarsana mekaten kanthi adicara panggih mbok bilanggen kawula ngaturaken kirang pantes tebing tata krami saha kirang trap susila wonten ngarsa para tamu sedayanipun mugi panjenipun Bapa Tasmun tuwin keluarga agung kersa ngobahaken agunging panuwun dhumateng kula sagutra anging adicara mbok bilih badhe kawiwidan
Sinten to ingkang kapatah dados pangrajik ing adicara? Wedal kawula aturaken sumangga.